Halo, selamat pagi besti-bestiku dunia maya. Apa kabar kalian besti-bestiku? Semoga sehat dan tetap semangat ya, bes. Iki mau ki aku arep nyengkut nih gawean omah yo besti, karena bar gawean omah apa kuwi jenenge? Rampung kabeh ki aku arep rewang ning tangga besti. 7 dinanan wong ninggal. Priyo padha lho bes yo, ngendi ae lek tanggane enek sing apa kuwi layon mesti tebo pirang dinane, 3 dina, 7 dina, 40. Ngono kan yo mesti rewang yo besti. Lah iki wingi yo ngono bes, mesin cuciku ki error. Salurane air ki ra iso mandeg. Terus tak telpone tukang servis. Alhamdulillah ki ora ganti alat bes. Yo isih iso dandani ngono tanpa ganti alat. Alhamdulillah dompetku lek ora danane ora larang-larang yo bes. Biasa ibu rumah tangga kan yo ngono, enek hitungane mesti to bun nggih iki ngono. Ndelalah engko lek pengeluarane akeh yo dompete suwung. Ya ora bun. Lek iki aku bar apa jemur pergombalan ki, terus aku arep lanjut iku apa menehi sarapan anak asuh ngono lho Gusti. Mergane arep tak tinggal rewang engko lek ora ndang dipakani bengak-bengok ae. Lah kae lek sing cilik kuwi ki isuk mau pokok wis enek sing buka lawang ngene wis kemripik nang kek turu njaluk sarapan wis tak sarapi dhisik Besti. Iki ngono jadwale sing gedhi-gedhi mburi kae. Iki wayahe sarapan. Sik Jero kandang wis wetok-wetok iki sing siji angrem. Wis bene bar iki bar makani anak asuh kuwi mau aku lanjut ngopi sik ya Besti. Ben ombo lek melek. Wis ngene Besti videoku ya, Bes. Dadah.